Oi. Pak. Ditawang iki. Pak. Kita ketisuk lho. Ora balik to. Tisuk lho ora balik lho. Mburi wis ora enek ning ndi lho. Enak lho. Ngit. Apa, Mbak? Wek, ngerti Pak Ter? Lah ya ora roh to. Wong kelangan bojo kok tekon. Ati esuk lho ora balik. Emang ora pamit. Ya kadang pamit kadang ora kira pamit. Sedih ora balik. Heeh. Ya kono jajal digoleki lah. Golek ini ning endi? Wis nggone Munarah kono lho paling. Dolan-dolan nggone Munarah jajal ora ono. Lah ya pemelok kerja bareng bojone Munarah ya. Ya paling. Jajal tak tekok ya. Ya. Tak tekok mat ya. Kelangan bojo tekon bojone tanggane wong aneh kayak gini Teo. Lah nek bojone Munarah iki. Lek Munarah nanti lek. Ero Munarah iki. Ngerti Pak Ter ora lek? Ora ro. Lek bojoku ora balik lho lek. Endi ta bojone iki? Enggak ngerti, makanya aku tekok apa molen bareng. Enggak ngerti aku iki mau. Molen mau keneng. Enek. Ya boleh aku tak balik tak golek sik lek. Iya. Lek. Ah. Kan ono nek balik wae. Nek ora memet kowe engko. Awas kowe engko nek ora balik. Kayak menungsone balik kayak. Oh, titah ono kowe ya. Awas kowe ora ono kowe. Ngopo to, Nik? Kowe kondi lho, Pak. Heh? Kowe kondi sedina ora balik iki? Hah? Lah, aku ki kuwatir banget lah aku ki. Kuwatir piye to maksudmu ki? Aku kok ngomong karo Munarah, tak kira ki urung madang sedina ora balik, tak tekokne Mat Murdino jere ra ro. Lah wong aku kerja kok gitu iki. Iya tak goleki kan urung madang sedina lawuhku utuh ni sayu nggo kowe, diutuh lho. Madang dhisik ayo, wis madang urung. Ya urung. Lah ayo madang dhisik. Kok kowe perhatian mendung karo aku? Lho, piye to? Ugu kuwi tak goleki tak kon madang. Perhatian ae cepetan. Madang dhisik. Ayo, kendang. Ayo cepetan. Iya. Wis,